Oke teman-teman, selamat pagi. Jadi saya mau nge-review gitu teman-teman. Delon. Nek barongan sakmene gede nih. Ki barongane besar banget teman-teman. Nek teko kamera iki mbuh ketok gede pora. Tapi asline iki gede banget teman-teman iki. Ukuran 24 iki barongane teman-teman. Sungute tak kei maron teman-teman, maron kuning. Oh, delon. Sawangar ki enak aneh teman-teman. Apa nek arane iki toke delon to. Niki lho enek toke teman-teman. Lho. M. Ya iki. Jadi ora anggur barongan tok sing tak toki teman-teman, tapi sungote lho. Sungote lho tak toki barang niki lho. M. Niki lho teman-teman delon to. Lho. Seret. Enek toke barang M. Jadi ki sungut barang harus ditok ya teman-teman, ora anggur ndas-ndase tok tapi apa sungut-sungut barang ki nek iso rambut-rambut seperti ini harus ditoki semua ya teman-teman. Ampriye engko anu ben ketok nek tuku ning kene to. Nek tuku ning kene jadi harus ditoki. Engko sing bare harus ada toke di sini ya teman-teman iki. Ngene nek iso. Jadi ki untuk barongane ki kayu cangkring teman-teman. Barongane pakai kayu cangkring delok ndase. Jadi ki barongan bekas ya teman-teman, duduk barongan anyar ki barongan bekas. Yo nek bekas umumnya ngene iki lah. Iki dicati neh teman-teman. Jadi yo ngene iki enek sing boncal-boncal barang ngene iki lho. Jadi untuk cat-catane iki cate sapa ya wingi aku lali aku. Ndase nganu teman-teman. Sapa nek ngarani iki? Sapa to iki jenenge iki? Cah Bogo kono lho teman-teman, mbuh celukane gendut-gendut ngono teman-teman, cah Bogo pelemahan. Jadi untuk cacatane seperti ini. Lah iki cate nguber apa nek ngarani selak gawe Agustusan teman-teman. Jadi cate iki kesusu. Jadi kayak ngene iki kemarin sisike juga tak pasangi lagi teman-teman. Jadi sisike nek masang orang ngene. Do dempet-dempet koyo garapan toko ngono kae lho teman-teman. Di sini semua. Jadi tak uculi lagi terus bar ngono. Apa nek ngarani sing dua iki tak ganti. Lah iki. Ki asine sisi mek 14 mbuh 12 ngono lho teman-teman. Sak mene-mene kathek alah ya wis ngawur ngono ki lho teman-teman. Wong iki jenenge barongan bekas kan karo bocahe apa nek ngarani dicati tok. Jadi ki gawane ndase teman-teman. Gawane ndase dhek tuku teko Facebook. Dari Facebook mbuh toke sapa to iki tak delok isih. Enek toke apa ora? Pakai kayu cangkring jadi rawan pecah teman-teman, maksudnya rawan ucul dewe nek paku-paku seperti ini. Lah iki makanya tak pawaku wakeh iki karo bocah iki ya ditunggoni pas masang iki. Dadi dhek ya roh obake kayu cangkring iki nek dipaku ndelep dhewe. Pas dingkok ngene ya wangel teman-teman, ucul dhewe. Soalnya kayu cangkring kan empuk teman-teman. Iki lho enek tulisane iki teman-teman iki lho. Apa iki K teman-teman iki koyo iki K E L ki D iki sik kelut sapa iki kelut DCS koyo teman-teman iki kelut CS CSO po CSD iki teman-teman. Ki lho enek tulisane teman-teman iki lho asline. Berarti ki nggone cah kelut teman-teman iki, nggone cah kelut iki barongan iki. Yo paling tukange garap ki ning Gunung Kelut kono ya teman-teman, paling iki. Terus untuk iki nih, lah iki sudah tak ceti iki yang kemarin terus kita kei tulisan gede delok no. Nek kadoh gede lho. Langsung kebaca ya teman-teman. Goput Gojek jemput. Jadi ki anu ki artine anu teman-teman apa nek ngarani iki? Yus Gojek jemput ngono kae lho teman-teman, ora gelem ngeterno balik. Jadi mek searah tok ora gelem ngeterno balik nah teman-teman. Gojek jemput 2. Iki kelas 2 ya teman-teman. 2 SD ini. Iki artine kelas 2 SD teman-teman lah iki. Terus untuk blengkere iki pakai yang lama. Lah iki blengker 3, klintinge wis tak pasang. Klintinge bocah nggo dhewe wis kok kono. Lho iki. Wah, anter-banter lho. Susah manuke. Lah iki kan susah manuk teman-teman. Jadi nek ning barongan jaranan ngene iki susah manuk ya teman-teman nek ngarani iki. Iki duduk gondal tapi iki susah manuk teman-teman. Iki tak pakai warna bangjo gitu delok lho.
Kaya lampu setopan ngene. Abang ijo kuning. Barang abang ijo kuning terus bagian kene iki lagi kita kayak emas 6 gram teman-teman delok lho. Ini gratis emas ya teman-teman. Kalau di sini semuanya gratis emas 6 gram teman-teman delok lho. Kena emas 6 gram. Terus untuk depannya ya iki warna iki enggak di clear teman-teman. Jadi warnanya agak pucet-pucet piye ngono lho. Uyah ngono lho. Soalnya ora clear-clearan. Tapi nek ning kamera ya koyoke jek gilap ya teman-teman. Lah iki untuk gigine kemarin iki goyang dumang ngene. Gigine iki iso goyang dumang ngene, tapi kemarin nemen teman-teman. Oplak bagian ensel iki oplak iki. Lah iki lho. Bagian ensel kemarin nih ensel iki teman-teman. Jadi ensel petang mili iki. Lah iki terus tak ganti pisan. Soalnya iki kecilien terus tak encepi 5 mili. Lah iki 5 mili iki. Cuma nek cangkring gak wani digawe kasar teman-teman. Jadi nek barongan cangkring-cangkring seperti ini gak kena dikosro koyok waru to. Lho iki lho. Ilate juga tak ganti teman-teman delok to. Wis ora iso goyang dumang. Kemarin ki ilate iki teman-teman. Lha iki lho ilate. Ilate cowilik tak padakno ning kene. Lah iki lho. Ilate kecil banget. Jadi kena digawe main ki iso goyang dumang ngene-ngene teman-teman. Lah ngene. Ngene-ngene. Jadi ilate tak sekrup ya teman-teman. Ilate kita sekrup. Bagian belakang ini tak sekrup teman-teman. Lah iki tak kei sekrup. Satu ngene tok ae wis gak apa-apa teman-teman. Soal iki ruwapet wisan. Lah nek tak paku iso ucul dhewe teman-teman. Jadi nek kayu cangkring seperti ini iki iso ucul teman-teman, makan tak sekrup ae lah. Asine jamange ya arep tak sekrup cuman wis gak usah dipaku ae nek jamang. Untuk barongan iki besar banget, rambutnya juga sudah tak pasang, cuman rambutnya kurang teman-teman. Iki rambutnya bocah nggawa dhewe. Ya ini rambutnya masih kurang gitu. Kene dikai neh ampring gombyok. Kemarin tek 8 mbok 9 rambut ngono lho teman-teman iki. Cuman yo diakali ampri anu iki. Ampri apa nek ngarani iki? Gembel ketok gembel ngono lho teman-teman. Terus bagian iki, lah iki pilise ya teman-teman. Iki pilise iki koyok dicokot tikus. Iki lho teman-teman delok to. Koyok dicokot tikus. Tapi kok loro karo lho iki lho. Nah iki lho. Lho, to. Paling ki kemungkinan ki anu teman-teman iki asine iki gantet ngene to sret ngene. Rene terus karo bocah iki dipotong soalnya ora nek apa kupingane. Ben cepet ngono langsung dipotongno iki dideleh kene ya teman-teman. Ya kemungkinan tapi nek tak delok iki di bagian iki lah iki lho teman-teman. Lah iki ana bekas potongan berarti ya teko kene. Teko kene dipotong to. Baru dincepno ning kene dhewe-dhewe. Asline kan iki guantet ngene teman-teman asline iki. Bagian kene iki guantet. Lho teman-teman delok to. Lho to. Asline kan gantet ngene terus di dhewe-dhewe dipotong. Iki pakune ya arep pucul ya teman-teman iki lho. Lho, arep pucul. Jadi nanti kita paku lagi ya teman-teman sing kene iki. Soale kok kono wingi sing kene tak tambahi paku teman-teman. Iki koyo tak tambahi paku sing kene iki. Lho iki lho. Soale gampang ucul iki. Iki dibatek gawe tangan ngene. Iki iso ucul teman-teman iki. Soale kayu cangkring kan serate gede-gede ora koyo waru ya teman-teman. Jadi ora kena dikosro iki. Iki nek masang-masang barang iki kudu sabar teman-teman. Masang iki siji ngono karo kayu waru iso entuk loro teman-teman. Nek kayu waru aku masang entuk loro, nek iki entuk siji. Jadi ya kudu sabar ya teman-teman. Terus iki patrane juga enggak ada teman-teman. Ya paling iki wis suwi ya iki. Tuh. Iki soalnya bocah tuku bekas ning Facebook murah kok teman-teman iki. Barongane iki. Mbuh piro ngono lho. Terus jamangnya juga bekas loh iki warnanya hijau seperti ini. Iki nek toke pura ya, nek toke pura ya teman-teman. Oke nek toke. Biasanya nek mburi teman-teman. Nek mburi biasanya enak. Coba esek ya teman-teman.
Oke enak. Iki lho, delon butone Barongan Jaranan Channel ini seperti ini ya teman-teman. Delon butone Barongan Jaranan Channel iki teman-teman lho. Enak sungute terus kene dekne aku bingung. Kabeh wis tak gawe iki apa tak polos ae lah. Polos ae ben ketok ngonek kok adoh iki. Lah ngene koyo mahkota ngene ya teman-teman. Delok lho. Sawangar. Iki kemarin juga coklat terus tak sulami jadi sing mengkilat-mengkilat ki sulaman semua teman-teman. Sing kene rondok peteng terus lise iki apa lise geni iki. Lah iki rondok pewadang teman-teman ampre ketok mekan. Lah nek adoh kan delok mekan koyo ngene. Oh iki lho nek toke teman-teman. Lha iki lho nek toke. Wawan Tulungagung teman-teman. Berarti iki jamange dari Wawan Tulungagung ya teman-teman iki lho. Wawan Tulungagung. Terus jajal kita cek kodame sik teman-teman iki soalnya nek ora dicek kodame iki engko anu iki. Apa nek ngarani wong-wong mesti penasaran nek to. Kita taruh sini ya teman-teman. Lah kene lho. Taruh sini. Kita kasih dupo kali musodo ya teman-teman. Bojek mbogak dupoku iki lho jek teman-teman. Jadi kita sumet dulu dupone. Nah iki kita sumet dulu teman-teman soalnya kingko nek ora disumet kingko aku jelas kesurupan teman-teman kingko aku jelas duadi lah ini turan yang kemarin ya teman-teman dupone iki bu kok rantai-entek iki padahal iki kodame kemarin Naga Sasra lho teman-teman iki kodame Naga Sasra kok ya rantai-entek lah iki sudah mekan ya teman-teman jadi ditaruh di sini dulu lah ngene kita cek kodame. Delok gawedhi barongane. Peyuh iki nek kok kamera ketok cuwilik teman-teman. Tapi asline gawedhi iki. Cuma nek berarti memang wenteng ya teman-teman soalnya kayu cangkring. Nek kayu cangkring seperti ini memang wenteng teman-teman. Jajal kita cek kodame. Sik ben rondok anu sik ya teman-teman, ben rondok mekan sik. Lah iki sudah mekan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cek kodame teman-teman. Iki kodame manuk empret teman-teman iki. Empret kaji teman-teman iki. Iki kodame empret kaji iki. Soalnya di bagian sini, lah iki ada dua iki. Delok iki koyo manuk empret iki teman-teman. Terus iki gawe anu iki kopiah iki berarti empret kaji. Berarti empret kaji ya teman-teman iki. Kodame empret kaji teman-teman iki. Gawene anu terbang-terbang ke sana kemari ya teman-teman. Empret kaji untuk barongan ukuran 24. Terus kayune kayu cangkring ki kodame empret kaji ya teman-teman. Balik iki kok anu ki menggok ngene. Delok ta. Koyo dalan gronjal. Koyo dalan gronjal teman-teman iki lah untune. Lho. Blenggang ngene. Isi blenggang yo kene tok teman-teman. Ya mungkin iki mimpes ya teman-teman. Jadi paling iki mimpes soalnya cangkring. Nek cangkring garape iki apa nek ngarani iki? Teles teman-teman. Jadi nek wis garing ngono kae wis ra kena digarap. Jadi garape pas tewelas ngono nek di garing nosek lagi digarap engko ditatah mendal teman-teman. Tatah gabluk-gabluk ngono kae. Iki blenggang. Tapi ora apa-apa teman-teman ra ketok. Kok kene ketok pura gak ketok. Yo ketok saithik ya teman-teman, tapi nek game main kan ngene. Lah ngene jadi ya enggak kelihatan. Terus untuk mangape lah iki mangape dingi tak tambahi saithik kas teman-teman iki lho. Lho tak tambahi saithik kas. Jadi kemarin mangape sak piro ya? Sak ngene lho, lek gak salah iki. Tak uter-uter ya teman-teman. Lah sakmene lho kowe. Lah sakmene terus tak tuwang bae saithik iki. Sampai sakmene. Jadi lumayan lah ki nek ilate bareng delok mantul-mantul. Wes ngono ae teman-teman kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juwas.